jadi lembu-lembu waya nyempret seketi akeh jen kupan wereng akeh kok strategi tapi udan nyempret ini sangil tenan Kang, wey kene lo ngopi sik ngop-ngop kene lo udan piye Kang, tandurane Kang seger-seger apa kurang waras Kang? Iya, ngono kae di tapi ya kalau sukete oleh kalah karo parine dhuwur-dhuwur. Nah, kene karo kopine, kopine. Salah di, Pak. Kene. Monggo, tunjuk. Oh, iya, Dik. Lah, Baba. Pari pereng tok saiki ora kok biyen. Obat biyen pisan pindu mari kok saiki narap ing nem pari melu ireng tapi wis diadake sedekah bumi durung Kang wis Bang biasane ning kene sedekah bumi wayangan kok. Coba kowe metuki lurah rembukan karo lurah piye solusine kok hasil panen tahun iki kok selalu gagal Pak apa piye ben supaya desa iki iso makmur. Saya tuh ndang gage tuh ngomongin Pak Lurah. Saya. Iya. Pribun, Mbak. Ya wis ndang gage ben masalah ndang cepet rampung. Masyarakat ben roh solusine kaya piye? Ndang. Ndang loro ning Pak Lurah bateri kuwi. Ya engko tak adus-adus sik. Ki anggere ono sik. Nggih, niku tak langsung rono, Mbak. Nggih, Mbak. Ngoten. Padunyum dungane nggih, Pak. Iya, iya. Sampeyan. Iya, iya. Hati-hati ya. Ha, kagak kabari ya. Sultan nang ngene kok ora sengguh nak ngrumu ngut terus gue sing ngomong. Duh, kuwo nek enek Pak Lurah. Oh, masuk tenan tok iki. Kuwi sik tapi sing sowan kok. Kok ais kuwi. Wah, assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Oh, nggih keng pundi niki? Saking Sabin, Pak. Oh, nggih monggo pinarak piye niki. Monggo. Monggo niki. Mau ana opo kok? Moro-moro tuk kene iki badhe nyuwun solusi, Pak niki. Solusi. Solusine napa iki? Niku, Pak, napa? Saben panenan iki kados enten pagebluk duka pripun niku wereng kathah, penyakit terus suket nggih kathah, mboten patut sedados. Napa niku, Pak Lurah? Ngapunten iki sajen riyen wayangan napa kirang napa pripun kula nggih. Napa kedahe maringi niku males tiga bumi tapripun Pak Lurah. Oh, berarti ngene Mas. Wingi ku wayangan wis bar. Nggih. Apa terae salah kaprah? Para pemuda-pemuda iku nek tanggap wayangan padha mendem, padha judi. Mosok sing gara iku ndadekno sawahe kurang berkah, panene kurang berkah. Kira-kira iki diadakno maneh pemuda dikompakno tertibno kabeh kira-kira piye? Nggih Pak Lurah nak kula nggih manut mawon sempete nggih pripun saged hasil melimpah ngoten Pak Lurah. Oh berarti ngene Mas. Iki nanggap wayangan syaraté ora oleh mendem-mendeman, judi-judinan jen panen iki iso berkah, para petani yo ayem,
rakyate makmur pantun bareng. Wis nang ayo saiki padha-padha bareng-bareng. Nggih. Ngeten nggih Pak, mungkin jenengan iku saged napa sanjing teng masyarakat lan ngumumaken bahwasane mungkin diadakan sedekah bumi wayangan pesolawat iku kinten-kinten dalangi saking beban iku insyaallah dalangi nggih termasuk kiai nggih saged wayangan lah kali selawat nggih monggo saged diaturi teng masyarakat nggih sampun Pak Lurah Pak madosi masyarakat pesane kula aturke napa ingkang sampun dados dhawuhipun panjenengan kula. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki, desa ajeng nglaksanakaken sedekah bumi panjenengan dipun suwun nderekaken yang kuyung sedayanipun. Kanjeng Nabi nate dawuh, waqala alaihi salam, al-khamru jima'ul ismi. Khamr itu adalah punjer dari segala macam dosa. Jadi dosa itu ada yang paling utama, ada yang paling dosa besar, yaitu tentang khamr. Karena apa? Khamr itu mampu membuat orang itu menjadi seorang pembunuh, membuat orang itu menjadi pencuri, membuat orang itu menjadi pezina dan yang lain dan yang lainnya. Nah, orang Indonesia, terutama Wali Songo, membawa agama Islam itu ke Indonesia itu melalui berbagai macam cara. Salah satunya yaitu menggunakan dengan wayang. Kados Guse, dalam menyebarkan agama Islam menggunakan kenapa? Wayang itu di dalamnya isinya nasihat-nasihat yang sangat banyak dan baik sekali. Gus, janjane wayang niko wah-wahane ayang-ayang. Tegesipun menungso kudu ngerti jati diri ning dewi-dewi man arofa nafsahu faqat arofa robbah. Menungso kudu ngerti dumunu yang jati diri kudu nduwe apa kang perlu disejo. Menungso kudu cecelkelan barang tetelu lan goleki barang tetelu inggih menika teken tekun lan tekan. Kita menghargai adat istiadat yang ada di desa, di mana yang pada zaman dulu hanya berfokus pada wayang saja, setidaknya dengan kita selipkan sholawat di acara ini, banyak nilai positif di dalam acara tersebut, dan alhamdulillah efek dan barokahnya bisa kita rasakan dengan melimpahnya hasil panen di desa kita. Gemah lipah loh jinawi, gampang sandang lantai.